Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Sri Yanti S. Sastra Prayitna. Kanthi irah-irahan rambut kriwul ing tilas Gweshos. Adoh sadurunge jumedhul pagebluk virus kang karan COVID-19. Maneka acara kang diadani dening kanca-kanca sastra uga seniman pancen nyenengake. Gumyak gumbira pentas maca puisi, maca gurit apa dene kesenian liyane ing saben kutha. Banjur watara 3 taunan donya kalimput pedhut pagebluk ndrebala. Mahanani maneka kegiatan cukup online utawa daring wae. Muji syukur dene kahanan mau ora selawase. Saiki adicara sastra lan seni wis gumyak maneh. Kelingan rikala sepisanan nulis geguritan karo para kanca wanita ing taun 2017. Kang banjur mbabarake buku Wanodya taun 2017. Launching utawa debyagan mbiwarake buku iki dianakake ing Taman Budaya Yogyakarta. Gandeng cacah 11 penulis buku iki asale saka 3 profesi, malah ana kang saka Australia barang. Mesti wae sing dipikirake sepisanan iku papan panginepan. Dilalah Pak Aryo sing mandhegani adicara iki kok duwe kenalan priyagung saka sawijining kampus. Mula banjur diparingi palilah kanggo ngenggoni kamar-kamar sing biyene nate digunakake minangka penginepan utawa guest. Tegese masalah penginepan beres. Kabeh kanca wanodya sing saka njaban kutha bisa nginep ing kene. Wiwitane aku uga kepengin melu bareng-bareng nginep. Ngelingi menawa nginep rame-rame nedenge ana acara ngene iki wis mesti nyenengake. Kala-kala saking asike ngobrol ngalor ngidul nganti bablas ora turu tekan esuk. Nanging bareng kelingan yen ing Yogya wektu iku uga ana anakku 3 sing nedenge kuliah lan manggon ing daleme simbahe. Aku kok banjur mangro, dadi kepengin nginep bareng bocah-bocah uga. Adicara kepyakan buku geguritan iku kelakon ing wanci bengi jam 7 nganti rampung. Maneka warna perangan adicara kelakon lumaku kanthi rancak. Siji mbaka siji penulis gurit sing bisa rawuh entuk giliran maos seratane. Ing panggung dipungkasi kanthi wawan sabda. Saresean antarane narasumber, panggurit apa dene tamu kang rawuh. Cekak cukupe kelakon lancar lan gawe mongkoking ati. Aku sakonco kang saperangan gedhe mujudake penulis anyar rumangsa marem lan cetha gawe tuman melu nulis maneh. Sabubare adicara wis jamak lumrah, banjur foto-foto bebarengan lan bubaran. Aku sidane pilih nginep bareng bocah-bocah ing daleme Mara Sepuh karo sawijining kanca.
Dene Pak Arya bareng karo kanca wanodya liyane nginep ing guest house lawas. Sesuke merga kanca-kanca njaban kutha durung bali ing papane, aku niat mruput menyang guest house sing dienggo nginep kanca-kanca. Ancase ora ana liya kejaba nutukake obrolan, guyon uga foto-foto. Senajan aku ora pati kendel numpak motor, wektu iku nekat mboncengake kancaku. Rada mak printing rasane rikala mlebu gedhong tuwa iku. Wewangunane isih katon pengkuh, nanging wis ketok reget ora kerumat. Wit-wit pelem kang katon wis umur ing latar njalari godhonge padha mblasah. Sawise njagang motor, aku karo kancaku gegancangan marani lawang kang wis katon mengo. Saka njaba suarane kanca-kanca wis keprungu gayeng. Mlebu gedhong kanca-kanca katon isih ndemuweng ing ruang tamu. Ana sing lungguh kursi ngadhep meja lan kopi kemebul. Ana uga kanca-kanca putri sing lesehan ngobrol nggerlar kloso. Yen disawang sak keplasan wae papan iku rumangsaku pancen rada singup. Wewangunan kang ora karumat ketok saka cat tembok kang wis kusem. Malah akeh uga kang wis nglothok. Mbok menawa dening pihak universitas pancen arep dibongkar lan dibangun gedung anyar. Nanging ruangan kang kanggo nginep iku isih lumayan apik. Kejaba kamar lan ruang tamu isih pepak karo dapur, uga ana pakiwan utawa kamar mandi. Gandeng sing nginep sidane mung wong papat, siji priya lan 3 wanita. Mula mung cukup kamar loro. Yen ana kang krasa rada aneh rumangsaku malah papane lawang. Lawang sing mengo kang mau dak liwati, jebul jejere uga ana lawang kang gandeng karo cendela. Kaca gedhe kang ditutup gorden tipis warna biru enom. Diarani aneh, merga saruangan kok ana lawang loro sing persis jejer. Weruh aku sakloron teka, suasana tambah gayeng. Padha ngrembug pengalamane munggah panggung dek bengi. Sing deg-degan, sing lucu, pokoke gayeng diselani guyon gergeran. Dumadakan saka cendela kaca kang tinutup gorden biru enom iku katon ana wong liwat nyedhaki lawang kang tutupan. Kayane wong lanang kanthi rambut kriting utawa kribul. Pak Arya, nika lho wonten tamu ten ngajeng lawang. Aturku marang Pak Arya karo nudingi wewayangan ing walike gorden. Cep klakep kabeh malah nyawang aku. Iku lho, balik meneh wonge. Kandhane isih karo nudingi siluete pawongan kang mlaku ninggalake lawang. Dik, wis. Tembunge Mbak Win karo namplek tanganku sing isih nuding. Loh, tenan lho. Iku mau ana wong, semaurku gumun. Kok kanca-kanca sajak ora percaya. Pak Arya uga langsung mencolot nuju lawang kang mengo, banjur nginguk mencoba. Tangane ngawe aku supaya nyedak. Aku uga enggal marani durung mudeng. Mbok coba pirsani, gedhong iku watese karo tembok pinggir dalan gedhe. Ora ana dalan saka tumuju mrene. Piye coba carane wong liwat saka pager terus mrene?
ngendikane Pak Arya karo nudingi pernahe wong kang lagi mlaku ing panyawangku mau. Wah, njur wong kuwi mau apa? Pitakonku ngrambyang bingung tenan. Kabeh ora semaur, padha kelingan pikirane dhewe-dhewe. Aku banjur bali lungguh ing klasa. Sawetara kabeh amem tanpa swara. Halo, dumadakan ana sirah kang nongol ing pipi lawang. Wah, spontan kabeh njerit bareng. Jantung rasane arep copot. Pawongan iku alon mlebu ruangan katon gumun kok dheweke teka malah padha histeris. Jebul Pak Imam kanca sastra saka Semarang. Kepriye ora histeris coba? Lagi wae tegang ana kedadian misterius mau kok dheweke langsung jedul tanpa uluk salam. Gek ya mung nungkolake sirahe tok. Bareng wis cetha dodok selehe kabeh malah ngguyu gergeran. Karo mlaku-mlaku ing gedhong-gedhong liya kang wis dipugar lan foto-foto. Mbak Win banjur cerita. Sakjane wiwit mau bengi wis akeh gangguan ing ruangan kuwi. Rasane pancen nyenyet lan singup. Malah saben mlebu pawon lan pakiwan rasane ana kang ngawasi. Dilala plafon dhuwur kulah iku bukaan. Mula kanca telu putri kabeh iku menyang endi-endi bebarengan irit-iritan. Cetane ing gedhong guest house tuwa kuwi ana sing nunggu. Lah banjur kepriye kok esuk iku ing swasana padang jinglang aku tetep diweruhi sing tunggu gedhong iku. Apa pancen mbagekake merga aku sing maune rencanane melu nginep nanging banjur ora sida. Saiki gedhong iku wis ora ana, wis dipugar dadi wewangunan anyar kang luwih pengkuh lan megah. Apa sing tunggu ya isih ana? Ya mbuh mung Gusti kang pirsa. Karipta dening Sri Yanti S. Sastra Prayitna. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 doso setunggal tanggal 3 Januari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.